wis. Sik. Wis ono wong mati kae opening kae itu. Ngarep lapangan. Terus. Ayo wis. Oke Bolo, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Berjumpa kembali bareng saya di channel Ayo Ngaidi. Ini kita mau nyode-nyode lagi seperti kemarin Bolo ya. Masih sama dengan si merah dan juga joginya. Cuk. Terpantau cuaca hari ini sangat terang benderang Bolo. Loh ya, itu dewe hasilnya ini benter. Yuban nih, Pak. Bulan nih, Tok. Ini rare. Guys, ini hak. Sudah nyampai. Tem ngarep tok iki rembutine blong gak teli, Cuk. Saya nuntut. Yo ya panjat ya. Antani. Cuk untung mati tiba langsung hati-hati, awalnya bandel. Gak nemen ae tiba. Oke, kita masih berdua sambil menunggu teman-teman yang lain masih pada OTW. Iki lho rokok P. Nah, ada rokok golek. Masih sama dengan suasana pemandangan gunung Penanggungan. Dan di sana ada Gunung Arjuna, cuma gak kelihatan bos. Ketutup sama pohon pisang. Sebenarnya Semeru juga kelihatan secuil kalau dari sini Bolo. Cuma gak kelihatan ya. Guys, tak lanjut lagi nanti kalau sudah banyak personil. Lanjut berburu monyet. Ini sih. Oh lagi keteke. Otan diblem ya. Tutuk ta. Aneh cuy gak rek. Oh, cuk, iku cuk. Endi sih? Ha iku. Kodonge ya. Lho, matane breke. Oh iya iku. Ngapik ah. Ayo. Ben sing meneh. Ojo menek cur. Iya ta. Iya ta? Iya, Pak. Cecak tes, Cuk. Gak apa-apa ini. Ayo wis. Ayo. Enak dot lowek dijuk ngawur. Balang gak kena tadi balang. Ya udah semui meneh di balang. Di balang. Ayo wis munggah. Bukan nanti. Tretes Cuk yo rono sih, gendeng gak teli. Oh, taek. Putri. Apa kon gak enak sih ya? Kok menek Cuk. Iku. Tadi Pak gak lali nang wong iki. Kono lho, Pe. Ayo, Mbah. Ayo disik wis. Golekno embong. Mbah. Endi sih? Abi jolo. Kalau iya. Cuk, matane. Wah, banyak melatak. Tes ta. Lha iku sapa iku nisar yo? Tak tes. Ngomong rek. Tak tes ta iku. Ngomong. Tak tes yo maneh Cuk. Kok ono rek gak melok duwe. Nawangnya gak dibaik ya. Oh, dah. Oh, nah.
Jaluk mana cuk cak tis. Waduh iya iki. Lah yo. Padahal kan gange ya. Iya lho lah iki lho. Diomong tot kene meneng ae diomong ngopi cek menek. Gak sing sebelah kene tok, wetane gak. Gak ngono ae kan. Yo gak ketok, Cuk. Soale sing gak wis wit. Iku lho. Kan tak kono ndek ngawur kono niku. Oh. Gak ono cuk sing. Olah iku tot. Iku ono ndek-ndek ya. Endi sih? Ya mbok delok sik. Iku lho ndukur lho madang. Iya nek sing ndek wit. Sing kuning-kuning. Iku lho kok ngono kok. Lho, gak kan dari sing kene tok be. Iki lho resik. Ono. Ayo munggah aku melok munggah. Singgek. Endi sih? Hah? Nek iki gak keranggang iki. Apa? Keranggang. Iki lho mateng. Enak rek. Cupuken wis. Lah iki pedes e. Ya iku ketek topian. Iya, Cuk. Awas pek. Sing gae lho, Cuk e. Salah tot. Delok isik gambarane. Cuk enak kon wedi kon. Lagi apit. Wedi. Mek sitok tok ta? Wis itu tok ta. Gak tok ndeng. Salah delok gambaran tot aku tot. Mau tak jopo. Oke. Deskio sih. Waduh mau mateng kon. Iya. Endi lho to apa-apa. Lho, sik tak pangane sik. Oh, bangsat. Cuk. Sik pe ya. Tilane sik. Iki lho, Cuk. Sik. Suwene rek. Kok enak rek. Lagi mana? Onyete luru. Enak dot. Lo ya lu lagi. Lagi mau pe. Sik dol. Ya kono. Cuk samene. Ya mau meneng wae dipae dhewe. Enak. Men oh ya. Kae aku tak ngevlog kae. Oh, matane. Menek ngeplok ya vlogno. Heng. Ayat lagi penekan guys. Ngene ya. Likat iku lucu. Ayo pek. Likat. Nom yo. Ngene tot. Heng. Dukur mana? Oke. Mangkoe milih aku. Heng. Saya tak pekno rek. Cekel. Anu. Bumbu. Lagi santai kawan. Coy apa iki rek? Okongi. Coba diding, Cuk. Bediding, Cuk. Langsung wis ngene ae wis. Dulu kurno ya tinggal sing atus kabeh. Ono jebone ning sor. Tuh, matane, Cuk. Lunyu rek. Wah, lho rek. Sing ono pange kan ta? Ano? Alat yo sih. Iki tak ipang. Cuk. Ah, tos. Mari tak gembul. Mas yo anu ya. Liket ya. Lah iku ya pedes pe. Goblok. Goblok jeton sesi gede. Lho, buun kamu dot. Kon ge. Aku durung nili rek. Ini. Opo iki? Kok ngene? Ngawur mateng-mateng iki, Cuk. Lho, gak bahaya. Saya tak kan dot mangkap dot. Iso pinggir kon. Tenan ndak sih apit pek. Cuk lo kurang lu, Cuk. Dintrok bae adek roto ya. Yo gak iso perasaanmu dhuwet ta. Eman we.
Derek sak kilo dari Kak Tis piro monggo? Aduh. Londong. Lodot Kak Tis. Yo, yuk. Oke. Mas, dipangan sik rek, jomono sik. Gak iki lho. Enak iki. Cerit. 4 poin. Sudah di depan mata. Tak nangkap pinter. Ayo wis. Cuk. Ayo angkat ayo pit. Pakai kono wis, kono pinggir kono. Pakai balan lagi. Bali-balan. 5 poin. Siapa pit? Iya, ojo Temen-temen atau dicuk yo lek jambu. Kene. Enak lagi cuk. Ku ae cuk. Pangan yo dikai ya pangan dhewe. Yo dipanggil nang. Alah gak melok rene. Pun di situ memang rek. Lho cepet jancuk. Kene wis fokus anu kok. Kene ki Pe sing gawe logorno pe. Lugur wae. Sik pit. Kadonok rene aku pit. endi sih gae. Iku. Wah, cuk ndukure ndas pas kon. Wenteng. Ndro dhewe-dhewe. Kene cuk. Wah, kecuk lho. Gak iso yo ono. Apa ya piti? Iki yo dia. Pencita. Iki nyok tuyung no pemen titik ngono lak kan nek arek. Iya pe tiu ngope. Endi sih? Iku lho pang sing mbok icaki iku lho. Tiung titik. Lho maksudnya icakan. Mati. Gandolono. Lah. Lho. Wes pit, mencolot pit. Mencolot pit. Mane? Mane? Cuk sakno nek wong lek roto cuk. Mati tanam. Wah. Kaki yo ah. Ayo sing ae wis. Mene-mene rek. Ono ki. Apa nono ae? Dek tak golekno mbek androng. Oke dong. Lo ki. Pada Maria. Atas lu. Atos. Iku palok enu. Entah. Kemuti. Iya be ngademu iki lho be. Oke. Ayo dek. Bet. Tuh. Hak tutup pit. Ya diuncal-uncal no rek. Endi we? Wetanmu yo lho kidule toro. Si kembun. Kedul yo. Oh, Kedul. Iku kulon lan. bolang golek maneh cuh. Nah. Iki kita. Cok. Bombula yang mana ini? Yo opo lek ngono iso ditepakno kek dodo. Cancuk. Kele ya. Wis. Lho ya kali ya cai. Iki ku kesempatan. Ya iki Gak tutuk. Yo iku enak iku. Iki lho Ndut. Udah weh. Sing gawe we lho gorno we. Lek gitu we. Awas pek. Jalan pek. Loh, kowe kuplok ni. Kae lho. 1 poin. Mana? Belum mati ni. Cuk lek iki yo 10.000 ya pasar ya. Lol. Ewe. Tuh, ulung ya. Rek ganti rek wis gak gitu. Ya wis. Ono arek mudun wis. Mudun opo? Sik ngambek dhewe pe. Mudun opo? Mudun opo? Tobono topi kabeh pit. Cak ketara pit. Iya, ndak. Apa rek? Lebokno ke Kita sak. lah muduno. Itu topi kok ojo rek. Muduno. Waduh, gak apa-apa. Kan telu-tune gak lali. Lah iya. Koyo taek. Cuk, jare sapa? Ya wis ini yo. Ya wis kene. Lek dhewe. Kadarku sapa? Terus no wis lek dhewe anu wis. Arep gak. Ketambahan maneh bedese. Loh, Lho, nah. Nah. Iki atuh sak
kilo wisan. Apa wis? Weduna wis. Sarai gak ngereken. Lho, cacamu kau njol lho. Gak sudah nek cacak koyo ngono. Weh. Mana tapi? Tekan ndi, Pak? Cuk ah, dijungkrakno kon. Otonge. Adekne apa tuh jenenge? Putri ta. Putri ta. Otonge. Enggak lah, spill dah. Cantik dan ku nangkap mana weh? Jan. Ale pirang kilo, Pit? Timbu. Setengah kilo. Iki juga ono enak gembuk. Iki atos. Iki gembuk. Ini nih durung mateng. Gembana ndi ambek unik. Ambek anek bojo. Cuk weh. Yo ora arek kesasar telu. Kaon kok ora kok ora. Ah lulus gemblek jar. Hah? Padahal lho susune ya. Opek semana ke. Bincang-bincang tentang apa iki? Oke, tau Tanggal nom. mangan kono weh. Oh, Pek Rondo. Putih-putih iki aja lho kita. Pit, ndak situ, Pit. Tester. Waduh iya. Iki lho sapa mang ngene kon sing gek. Bejone yuri. Iya. Lho kono weh. Ayo ge, lah yo kono ae. Tes dah tutu. Kudu. Kan iki ya dibedhe. Waduh. Oh, Pit. Ya tok nang jeneng. Siapa? Cuk tadi ya. Kok mambungi gak 100 memang tuku 50. 50 kok. Terus nulis. Kaya, Lawak gitu. kailok. Cocok iki. Kroken pek. Kroken. Mang kok sarung iki mang enak. Cak jane